kasih diundang no. Assalamualaikum bocah-bocah. Waalaikumsalam guru. Tasih kulo gledeng ya bocah-bocah. Loh, apa ini Dinda? Kok nang tasmu ono rokok? Wonten rokok ten tas kula. Salah, kula niku alasan ae dhewe jajal sama piye. Mumpun Pak Dinda ketemu ten ruang Wis, BK. bocah-bocah ibu. Diundang kan bapak menyang BK. Ayo Dinda. Bang, tak borong kok Pak. Wis, awae. Dinda, kenapa kowe ngorok ing sekolah? Kula mboten beto rokok Pak. Kula mboten ngetos, nopor kok niku wonten tas kula. Tapi jelas-jelas rokok iki ora nang tasmu Dinda. Sumpah Bu, kula mboten ngapesi panjenengan. Wes ora turun saiki awakmu aku skor sak minggu. Assalamualaikum Bu. Pak. Waalaikumsalam. Mboten napa? Ngapunten Bu, Pak, sadurunge niki wonten salah paham. Dina boten belok meto rokok menyang sekolah niku fitnah. Apa buktine lek fitnah? Kula ndelok dhewe. Ina karo Cindy sing mlebokno nang tasé Dina. Wah, gak dijano iki Dinda Cindy. Endi jane are? Wis dolan aku. Dinda Cindy. Melu bapak menang BK saiki. Tak isu-isu. Yo nggih, Pak. Dinda Cindy, apa bener kowe ngomong rokok iki Dinda Cindy? Boten Bu, niku fitnah. Mosok. Halah, cuma pusing. Aku dhewe ndelok kok ngobokno rokok nang tasé Dinda. Yo wis pancen awak dhewe sing nglakoni li. Ngono iku yo ora sebabe sebabe. Bocah, saiki aku bakal ngekei soal matematika. Sopo sing iso jawab soal iki bakal ngekei tambahan nilai. Sopo sing maju? Bapak, Kita mau maju. Wih, bener banget jawabanmu, Din. Padahal kira soalnya sulit. Tepuk tangan, Rek. Di arek koyo ngono kok dikei ujian. Yo sih arek pinter, tapi sayangnya gak turun ke jawaban. Iya bener sih, aku dhewe gak seneng karo arek itu ambisius banget. Yo kok kayak dhewe kayak jeneng juga. Yo wah, aku setuju banget sih. Ya apa carane? Dhewe nglebokne rokok ndek tasé Dinda, terus aku wae sing metu. Wah mantep ya nih guys. Ayo ya apa? Saya jam istirahat aja. Yo sih. Rencananya aku itu berhasil. Yo sih. Walah, jadi iku alasane. Ero gak ngono iku pindah sekolah. Covid lah Dinda kok. Untung ae ana iki sing delok. Inggih Bu, aku terus kata orang bakal tak baleni. Kenapa njaluk sepuro nang iku? Njaluk sepuro nak Dinda pura. Kurang sing akeh yo Din, awak dhewe mek iri karo awakmu, awak dhewe nyesel lan orang bakal baleni. Yo Din, sepurane yo. Yo ora apa-apa, terus sak baleni meneh yo.
Ya wis saiki wis jelas kang hukumane tinalan Cindy kudu ngisi jeding sajroning sewulan. Nggih, Pak, kudu ngisi kata. Terus saya kita memang benang kelas. Nggih, Bu. Matur suwun sampun ningali video kula.